Wilujeng pepanggihan Sutresna tukang cerita kawilujengan kebagas warasan saha berkah dalem Gusti mugi tansah kajiwa lan kasarira. Cariyos ingkang badhe katur wonten ing sonten menika seratanipun Ki Sudadi kanthi judul Kadal Buntut Cawang. Kapetik saking majalah Jayabaya. Ing wasana wilujeng midhangetaken matur nuwun. Lumrahe sing jeneng kadal iku buntute siji. Kenceng lan lancip. Nanging sing jeneng keanehan ing jagat iki mesti ana wae. Salah sijine yaiku kadal buntut cawang. Pengalaman weruh kadal buntut cawang iku dumadi udakara taun 1999 tekan 2000. Nalika iku ana kancaku nunggal kos cacah loro. Lan siji maneh kanca guru honorer sing diweruhi kadal buntut cawang. Embuh kapinujon apa pancen dadi pituduwe saka pangeran. Kanca-kancaku sing diweruhi kadal buntut cawang iku padha entuk kabegjan. Diangkat dadi PNS. Sing sepisanan jenenge Pak Daryono. Sarjana S1 Bahasa Indonesia. Saka saweneh ikip ing Yogyakarta. Wis puluhan taun makarya dadi guru honorer ing saweneh SMP ing tlatah Wonosobo Iring Kidul. Nanging anggar ana seleksi CPNS mesti gagal. Bareng karo kuwi dheweke tansah laku prihatin. Sawijining dina Pak Daryono iku diweruhi kadal buntut cawang ing sekolahan. Lan nyoto seleksi CPNS sing pungkasan iku dheweke lolos. Saiki Pak Daryono ngasta dadi guru SMA. Lelakon sing meh padha dialami dening Pak Kadar. Lulusan S1 Matematika saka saweneh universitas swasta ing Yogyakarta. Bubar lulus kedelarang-delarang ninggalake Desa Mirit, Kebumen. Saperlu dadi sukwan ing saweneh SMP Negeri ing Wonosobo Iring Kidul. Wusma taun-taun dadi tenaga wiyata bakti. Malah wuswani mbangun rumah tangga. Nanging posisine durung dadi guru PNS. Akhir 1999, nalika mulih ing Desa Mirit, Pak Kadar diweruhi kadal buntut cawang. Kanca kosku iki asring ndak critani bab-bab gaib klebu kadal buntut cawang. Diweruhi kewan nyolowadi kuwi, Pak Kadar malah rumangsa kebeneran. Dikira bisa kanggo jimat utawa payu didol larang. Kadal buntut cawang iku terus dicekel lan digawa mulih menyang omah kos. Sawetara wektu kadal diingu ing krangkeng. Ndak tamatake
kadal iku pancen beda karo kadal-kadal liyane. Awake luwih ramping, katon luwih lincah. Karmane yen diumpani endhog mentah. Pakan liyane jangkrik karo sego. Karpe kanca-kanca sakkos, kadal iku arep didol wae. Jare Payu larang. Nanging durung kelakon ditawakake marang pandemen kewan ajaib, kadal iku mati. Jalarane kadal ditinggal lan lali ora disediyani pakan. Waktu iku aku lagi nambah kuliah ing UNES. Wondene Pak Kadar lagi lunga menyang Bandung. Sing ditinggali ing omah kos kelalen ora menehi pakan. Kadal kelakon keliren nganti mati. Sing gumunake ora suwe sawise kuwi Pak Kadar katut diangkat dadi guru PNS. Nadian sekawit padha gelo mergo patine kadal buntut cawang, kabeh banjur nglalekake lelakon kuwi. Ning aku tetep wae mikir, apa ana gegayutane antarane weruh kadal buntut cawang karo kabegjan sing ditampa dening kancaku kuwi. Durung entuk wangsulan bab sing kaya kuwi, kedadak ana lelakon sing meh padha. Sing kaping telu iki dialami dening Pak Edi Kusyanto Saputra, sarjana S1 Bahasa Indonesia, saweneh universitas swasta ing Purworejo. Nasibe uga meh padha karo Pak Daryono lan Pak Kadar. Pak Edi iki kudu dadi guru wiyata bakti nganti pirang-pirang taun lawase. Bola-bali nglamar CPNS uga gagal terus. Karono nasibe ora ana uwah-uwahan, Pak Edi tambah sregep anggone laku prihatin. Wiwit poso Senin Kemis, salat tahajud, lan weweh duit kanggo bocah-bocah yatim lan wong tuwa miskin. Sawijining sore, Pak Edi nemu kadal buntute cawang. Kadal iku enggal dicekel lan digawa mulih menyang omah kos. Nalika iku aku isih ing Semarang. Wondene kadal nyolowati iku dipasrahake marang bapak kos sing uga demen marang pusaka lan jimat. Dheweke duwe penemu yen kadal iku bisa kanggo jimat. Carane kanthi ngawetake buntute kadal cawang kuwi. Mulih saka Semarang, aku meruwi buntut kadal sing wis garing. Aku banjur golek wawasan ngenani bab kuwi. Sejatine sing jeneng kadal buntut cawang iku kudu diingu yen kepengin ngrasakake daya katiyasane. Ngerti yen kadal wis dipateni lan dijupuk buntute dadi jimat, aku rumangsa gelo. Kanca-kanca kos liyane uga gelo. Ning wis ora bisa tumindak apa-apa. Kabeh kudu ngiklasake patine kadal buntut cawang kuwi. Bubar iku Pak Edi Kusyanto Saputra entuk kabegjan melu diangkat dadi guru PNS. Sawise kuwi wis ora ana kanca-kanca sing diweruhi kadal buntut cawang. Anae ora ana kanca guru wiyata bakti ing sekolahanku iku sing diangkat dadi PNS. Nganti puluhan taun durung ana maneh sing nampa SKC PNS.
lelakon diweruhi kadal buntut cawang pancen nyolowadi. Nadian bisa diarani kapinujon, nyatane lelakon iku dumadi kaping telu. Iki misteri sing durung bisa ndak wangsuli nganti dina iki.